Hah? Syukur ae wae ra. Syukur ah. Sobra. Ya ngono. Belajar dhewe. Bapak masalah ra kena kok. Nek kena tak ono bapak. Mending sementing oleh. Ono 4 kilo berani. Iki padha karo kae sing. Mau iki pangan mengisor terus langsung tak Nah, iya ora. Ora tak ilike ora Langsung tarik wae ra apa-apa. Arep ndo ngono iki kok dicek maceng meneh, Lur. Nah. Yo kurang mudun kok, Dik. Sing kene, los, pol. Pol, pol. Pol. Yes. Kurang mudun lah ke sehat nganu. Nah. Wes. Ora apa-apa kurang. Rasa. Ini Run. Ini ora kan. Iya kene to tunggone to le mancing we. Dipasang dhewe ra. Pakai mancing meneh. Pakai cacing meneh. Kira. Ora jowe. Iya Ben. Masalah aku ora kena, lek kena tak ono aku. Ndi? Lha kuwi sing kroket-kroket kuwi. Lah kuwi tojoke saka ngisor, lah ngono. Masang piye iki? Ora. Ben. Ora, daripada entuk ora Brian, entuk Brian. Tekan masih yo. Sotra. Lah piye le masang kuwi? Lah kuwi sing ketara kanune kuwi kok. Oke ngantuk. Ora. Apa wis? Ijine ndi? Lah wis ana lho wis ora, lha wis ana apa ora wae? Lah kuwi ngono kuwi. Wis iki ora wis ana wis cemplungke. Wis ana lho iki Brian. Iki ketutupan iki kok kuwi ketutupan iki wis ora wis ana wis. Wis cemplungke meneh. Yo katoke kotor kabeh to lek kok ngono ki lek. Ah nyangkol gale. Aja cecer lawan wis. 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 Wis.